sanget bilih kula saged kaboyong wonten ing Banjar. Duh Kanjeng Sinuwun, ing manah menika mboten kados-kados lho Sinuwun. Oh napa? Langkeh nampi kanugrahan kang kados ngaten Sinuwun. Sing ana iki tambuana. Sing ora ana takokno. Isen-isen jroning Taman Sari Banjar Negara. Upama ana kurange, kowe matur ana ngersaku. Upama ana abdi sing kurang anggone lagi marang sliramu, kowe ya ngendika wae. Aja wicawike. Ngaten. Ing raos janipun nggih ajre, nggih pekewo. Ning mboten apa-apa nggih sinuwun nggih. Jawi saking menika kula pitados dumateng mriku panjenengan pinangka tinding wira tamtama ing Banjar Negara. Menika kados dene pager betis lan pager geger ing negari Banjar Negara. Sedaya menika namung kawula tansah ngestuti lan mituhu menapa ing dados sabda dhaipun Sinuwun Prabu. Mugi kemawon ing benjang Banjar Negara saged kencar-kencar pindha kencana rukmi. Sampun ngantos cures ing mangkinipun. Mengkaten anggenipun kagungan pangajap mrih Banjar Negara tentrem. Kados mekaten namung nun sewu. Enten napa? Nalikanipun ingkang abdi menika ngayahi wajib kadadak wonten sowanipun kawula ingkang kepengin minggah wonten pendhapi Banjar Negara. Kok mboten ingkang dipun larapaken? Menapa sampun dipun keparingaken? Janur gunung goren apu narapinono macaren yen jangkane durung ateh kene timen kepenak kene iki keparengake rekoso banget iki atine. Piye? Wis tak rewangi mijet malah anak kula didemeni to. Pak. Eh, mosek to. Pondo sing urung diapa-apane kok didemeni. Nggih lha niki. Ngono ra yo. Iki engko perkara iki engko sampean matur dhewe ngersa dalem Sinuwun Prabu ya. Iki durung didangu. Kowe didangu kowe matur apa anane? Nggih. Menika. Monggo. Sampun didangu jare. Usek durung ngundang. Aku ana tamu telwe kok geger rumangsaku kaya niki Pak kula niki. Prajurit ampak-ampak. Sampeyan iki Pak. Asmane sapa? Kula Dipa. Dipa. Nggih. Saking padukuan Kaliwiro. Kaliwiro. Dipa Kaliwiro. Nggih. Nganggo kacamata. Nggih, ampun mboten weruh. Oh, angin ya? Blawur, kalau ini aku angin ngeten ini blawur. Blawur. Ini blawur kok wayan, angin ngerti abangan kok cetho. Ini aku blawur apa picek? Sa itu, kok. Jangan. Ya ampun picek, kok den, den. Pak Dipo. Den. Kersane arep matur apa sing cetho. Wong gunung didangu kok. Demeni-demeni ini sampean bar demenan ngoten niku. Apa panjenengan niku ya kebanget tonton, Jeng. Kok le mentolo-mentolo temen to. Sik anak kula kaya ngeten niku lho. Lha kula tenyon tanggal jawabipun. Kalian panjenengan menika le kebanget temen. Nanti bocah-bocah nek wong desa kelakon kaya ngeten. Sampean iki lho. Sampean iki matur karo sapa? Matur kalian. Iki Sinuwun Prabu Suryanegara nggonmu. Matur kaya kancane dhewe ning. Aja kaya wong ngene klitikan kok. Ayo cekel sapa ra cekel.
Jengkel yo jengkel kok sik. Ya aku ngerti. Sampean waras toh? Waras. Sampean ora edan toh? Mboten. Iki pendopo dudu puskesmas. Oh. Lho kowe mung gak pendopo kok gowo meteng-meteng rumah mbok periksa apa piye? Ki mboten. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kuwi matur sing cetha. Nalare kepiye? Kok gowo anak loro meteng kabeh? Arep njaluk pengadilan sapa? Sing ngetengi sapa? Apa kowe dhewe? Rak sing cetha to. Yang jaluk diopeni to niki jeng, di sini nyun pangapunten jeng sapa usah to gunung matur kleru yo Pak Dipo lu ngerso dalem kok jeng kok jeng iki rumah sammu kok ratune ngoten iya kanjenge kanjenge nyun pangapunten kanjenge madhep ning ndi ratune madhep ning ndi lah madhep mriki nggih kula wangsulan mriki menyani kok ratune ngati ra ketek lungguh wae to Pak yen ngik mongko niki niki danyange mandi nganti ra ketok tenan lho kok ya iya jeng ngene to mangsaku kok ya ono-ono bae nggih nyun pangapunten waleh-waleh nopo kula niku wong desa wong cilik oplak-aklik lungguing dingklik pakanane sego semik yang ngantin-ngantin kedadian kau yang ngantin nak pulau isin anak loro meteng kabeh ya aku tetep yang tangga jawab penjenengan arep jaluk ragat ngono mboten perkara ragat, ragat padahal ke sawah mencukup sik, jari kue wong cilik ungklak-ngklik lu ngomu dingklik mangan gokek lah kok arep kadol sawah ini ngomong sawah yang sawah tanggane kan sakit toh ya jamu tanggane niki ayo duduk ya lo jopeni ngomong toh kusine sinuwun. Ya. Pripun tanggal jawab panjenengan pripun niki? Nggih niki dopen. Males Sinuwun Prabu sanes kula tanggung jawab. Nggih mboten pirsa kok. Piye? Sinuwun Prabu kudu tanggung jawab perkara anak kula niki. Tanggung jawab ya tanggung jawab. Nuwun sewu. Kene menapa panjenengan menika? Gedhe niki. Nuwun sewu. Nanggep mati kula nate ketawangan. Lah kok aku tanggung jawab? Nggih kedah tanggung jawab. Nggih. Nuwun sewu, nuwun sewu. Sinuwun. Kerian nggih. Pak, Lun, kok njaluk diadili? Lah nggih, urusane niki pripun diadili nyuwun pengadilan karo sapa? Ratune no. Ratune? Ratune. Ratune perkara anak sampean niki. Lah, ngaten niki. Jangan datang jawab. Niki pripun niki njaluk diadili? Lho, kita kalih ratune lah panjenengan to sinuwun. Bener banjane negara ratune aku. Lah nggih. Lah niku nyowanaken anake jarene meteng. Nggih, Dok. Lah nek pengadilan njenengan nek ngoten panjenengan sing tindak ya. Aku to. Iki piye Kakang Kecopan? Ono wae nalikane pamit ameng-ameng tindak cangkrama golek kewan. Iki ora golek kewan, ning golek wanita. Meno wae iki bar kedadian kaya mangkono njaluk tanggung jawab. Nyatane nek ora panjenengan sing tumindak iku ora kaya ngoten. Sampeyan pesani panjenengan pirsani kaya ngoten iku coba. Digabuk pisane dikeroyok wong meteng ta. Lah tak kira ta wis ora iso ngatasi mengkono. Garwane ya ayune kaya ngono. Sabar, ya jeng sabar Kakang sabar. Sabar, sabar. Kuwi ning pendopo Banjarnegara aja golek perkara. Nggih, perkara kuwi njaluk pengadilan ya pengadilane utaramu ra kaya ngono. Nggih. Garwaku. Nggih. Ampun Gusti. Iki sedulurku tuwa. Pak kula mesake. Nyuwun pangapunten, Nduk. Ora nganggo pangapunten kuwi anak sapa? Iki anak kula. Apa aku nate ning omahmu? Nggih, ketau rene porong ta ning ngene dhewe. Sawangen to. Di sawangen to. Wong kula ra weruh kon nyawang. Iki anakmu iki kok malah ngayal ta iki? Lha nek nyata-nyata panjenengan iki tumindak ya diakoni ora apa-apa ora kaya ngoten niku. Tumindak napa? Ora nandeng-nandengke rumah sane kurangane apa to aku iki? Kaya napa wae? Iya iya iya. Iya. Tak tanggung, tak tanggung aku tanggung jawab. Sapa ta ndek ngene kowe omong. Kuwi aja usul. Omong aja usul lho. Nggih. Kuwi aja usul. Nggih. Mergo kowe umpama nyawang ya ora weruh. Nggih. Picet ta? Nggih. Abeh wis paruh. Paruh kok. Oh, pripun Gusti? Iki ngene lenggah. Sinuwun. Kok ditanggung? Ini kersani pripun iki anak kula pripun mungkin. Monggo Sinuwun Prabu Ratu Mindar. Wis cetha lho. Mumpung durung ana kedadian apa-apa lho. Nggih. Narane garwane karo Sinuwun Prabu lho.
sakit. Niku bojone niku. Iya. Iki iki garwane. Lho, mangsamu. Nek matur kuwi sing tenan. Karo sapa piyayine sapa sing Gusti Prabu. Niki. Ya, kan pengin, Mbak. Lah napa niku boten? Boten wong niki kok le anu kula boten niku. Dadi sing nganti kowe meteng, nganti kowe babat ki dudu Gusti Prabu. Kang Lelana kok ya kesumong ngoten lho. Kaya dene kobong rasamu. Heh. Lho lha nggih no. Kowe ngleleke. Aku seneng karo bocah kaya ngene. Lah ngoten iku lak ya lumrah ora ngerti. Wis jane Kakang ora jalan. Wong sing digoleki. Nggih. Surya Kesuma ya. Pangeran Surya Kesuma pundi? Kados sing ditindak menika ingkang putra Kanjeng Pangeran Surya Kesuma. Iki nek lakon kaya ngene iki. Pundi? Sing ditindak iki putramu. Lah nek putra panjenengan lha nggih monggo to. Sembrono. Pundi? Sembrono. Lah aja ngandang parang kok. Niku ni sawah. Yen to pancen tenan putraku Surya Kusuma ngandut karo kowe. Nggih. Hmm? Kowe mau pancen sing tanggung jawab aku wong tuane. Oh. Ibune. Nggih, Ibu Maratuwa, Mbok Maratuwa. Ibu Maratuwa rumah samu. Lha kula jare anake niku. Duwe besan picek tak ngopo? Lho, lha niki rak putune. Kok kaya ngoten. Pramila, kaya gini pun ingkang putra dipun timbali kemawon. Saestu menapa mboten tumindak kang mboten larai pripun? Nggih ta. Mangke estu kene sereda-reda. Toto, Darmi, Darmi Rono. Ayo. Senenge Darmi jenengan iki kok ya. Lho, upama to kelakon lho karo iki ra popo, bareng karo mkene. Karo Darmi iki ora popo aku. Waduh, wis iki. Pancen ingatane kalih kula kok. Ya iki gunane wong kumpul kuwi dadi kumpul. Monggo dipun dangu ingkang putra. Nggih. Anak anungane dito anak kang musik. Ora aku semua. Kula Rono. Kok tindak ngendi? Nembe mawon gladen Rama. Gladen. Inggih, gladen kok gladen. Gladen Rama, inggih gladen. Saestu gladen Rama. Nate nitih tulangga. Sampun tegaran. Sampun. Kowe mubeng wewengkon ing Banjarnegara. Inggih. Wis tau ketemu bocah wadon. Jalarangin. Teng sawah nika lho. Wadon kae disuwanke karo wong tuane jenenge Pak Dipo. Nek ning desa kuwi kang arane Kotarno ya. Ora kena lali. Ning wonge saiki picek. Lho, sate loro. Nanti kumpul karo kae. Nggih. Aing nganti meteng kuwi tanggung jawabmu. Kok teng ngene sawah? Tenan apa Ratoger Surya Kusuma? Nuwun sewu, Rama saha itu. Kula menika lak naliti wonten ing kawula. Karang pradesan prajurit nggih kula sebar. Sepinten jebaripun kadipaten ing Banjarnegara. Dono driyah marang kawula sing serakah. Pangke menawi kula ngintir kawibawan panjenengan, kula saged pangertosi kahanan ing Banjarnegara. Bagus. Ayo putrane sapa ya, Ger ya? Pancen pucuk kaya ngono, Ger Surya Kusuma. Menawi nika wanita ngaku-ngaku. Monggo kula menika lak jajan, Rom. Wonten warung kula umpamakaken kula tumbas sego pecel dipun paringi kula dahar isinipun wungkosipun kula bucal sampun rampung to Rama? Lho wis rampung. Sampun rampung wis. Dadi aku padhane pecel iki janjine ngoten kok. Mboten entuk. Dipo, Dipo. Sing kudune nesu ki aku. Kula ya jengkel. Jengkel ya jengkel ning kalu. Kowe kepengin rampung ra perkara iki?
Nggih, kowe ngerti diem. Nggih, ati diem. Bu. Kaya ngene iki. Pagungan putra kinek diuja malah ngombro-woro. Nek diukung kuwi dadi umah lungkung. Ngono ya ngono ning ora kaya ngono carane sebab apa? Iki dudu sego pecel, kae iki menungso. Wong-wong diarani sego pecel. Panjenengan mau sampun mireng. Jajan kita sekulipun dipun dahar, pincukipun dipun bucal. Wis rampung. Lah, rampung menika lagi leres putra panjenengan. Ini pincuke kae banjur goleki panjenengan cara. Lah, sampun iki. Iku salahe mriko. Kae pincuk nang bidinge lho, kae. Kae wis bobrok. Bobrok pripun ge sing bobrok ge anake sampeyanku. Saking sing ora iso bocah kaya-kaya ngono kuwi dadine kok salah sapa. Sewu sinten Prabu? Kakang Kreto, Pak. Mboten ateges kawula menika sabila dumateng kang putra mboten. Menawi wonten kedadosan ing kados mekaten panjenengan kedah wicaksana. Jalan panjenengan minangka sesembahan pangarsa wonten ing Banjarnegara. Nggih. Pak Dipo. Nyun, saiki ngene. Nggih. Kowe ora bakal wurung lan kamprung kowe bali saka ing Banjarnegara. Nggih, perkara metenge anak loro kuwi sing tanggung jawab mengko aku. Nggih. Saestu nggih. Aja semelang. Nggih. Nganti temeka lairipun nang jabang bayi Prabeya pira kowe matur ana ngersaku. Oh ngaten nggih. Kula matur nuwun banget nggih. Ya wis arep kapakne wong ngendikane kuwi. Ora karo kuwi to, Pak. Wis sik to. Ya wis. Sok lairipun nang jabang bayi ya tak aku putu. Oh nggih. Putu nang Banjarnegara. Nek jawab sautuwe ya. Mripatmu loro sesuk entuk tangga mengko ragate aku. Nggih. Ya. Kowe bali njujuk ning kali. Wis aja semelang. Aja semelang mangkune Banjarnegara kan tanggung jawab. Sinun Prabu, gandeng yang putra yang binjang menikong lintir kawibawan wonten yang negari Banjarnegara menikong kage nodi prastianipun tumanduk bumi Banjarnegara ugi sageto yang mangkinipun wicaksono anggipun ngembat projoro dan pemerintahan wonten yang Banjarnegara kamungko kalenggan menikong wonten sigaluh menika wonten sayembara. Sayembara pilih. Sayembara tanding. Soal sinten kemawon ingkang mimpang. Sayembara menika undu-unduanipun putri wonten ing Sigaluh. Wonten ing Sigaluh. Nggih, menika kagem pendadaran. Pendadaran menawi kemawon ing mangkinipun ingkang putra pun Surya penuh sumo menika mimpang undu-unduanipun kalih. Surya Kesumo jumeneng nata wonten ing Banjarnegara. Ugeng putra yang binjang menika ugi anggadhahi waris wonten ing Sigaluh. Jumbuh kalian pengangen-angen kula ing binjang nglintir ke Prabon Banjarnegara. Kados mekaten monggo dipun kula kalamun jeneng sira kuwi mau wis kepinteng salah sawijining wanita iki malah kepara beneran ana dalan. Kersanipun unjuk aturi Kakang Kertopati ana ing Sigaluh ana adon-adon sik pandingan. Nggih, ganjarane wanita ngerti. Nggih, wanita. Kalamun kowe bisa ungguling yuda ing mengkene, kowe bakal nampa ganjaran. Kang kaping pindho, yen kowe bisa menang, kowe bakal sun paringi lintiring ke Prabon Banjarnegara. Nggih. Nuwun sewu Rama, Paman. Nek panjenengan ngendika niku sing cetha to, Paman? Mbok utusan Senopati mawon kan makili kula. Lho, nuwun sewu. Menika kabribaten mboten saged Kanjeng Pangeran. Menawi ta ing mangkenipun salah setunggal Senopati utusan saking Banjarnegara ingkang mimpang ungguling curit dikantuk putri menika mboten saged kapasaraken dumateng panjenengan.
Kados pun ditanggel jawab pipun. Kadang macem ki, Mbak. Panjenengan. Terus pundi? Miras pantes mendadar. Nah. Betul berkatane prajurit. Ampun. Boten rasah. Saharudin dulu malah kemarin sewu sinuwun Prabu. Kagem pengantep-antepipun raosipun ingkang putra ngerso dalem kemawon ingkang estreni. Injih. Kok ngaten? Injih, kenging menapa ten? Menapa mboten dika? Kenging menapa kula jalane menapa? Ing mangkenipun ingkang putra tanding yuda utawi mlebeti kiri sayembara. Tartamtu ing mangkenipun ageng raosipun jalaran sak wingkingipun menika wonten panjenengan. Oh, ngaten. Injih. Sewu. Malah kula lingsem paman. Lho, krisen. Pajeng kiyambak nanging romah pencaket-caket. Oh, rada parah. Nggih. Ger, kabeh mamung kanggo paseksen. Ngaten. Dimen marem, dimen mantep penggali ramamu. Oh, nalikane jeneng sira ketetandingan mungsuh akeh ing para satriya lan kanoman ing negara Sigalo. Bincang menapa wonten sanurem nika? Ya, ngene saiki. Ngiras pantes budal. Nah, nggih, ora ketang sambung obor colok lintang. Kuwi bakal tak klapati saka kaduan. Inggih, ora kepareng nggawa brigadaning prajurit. Oh, inggih. Ta nggih, Sigalo. Ya, wis tak ngerti. Kejai menika ngeten. Sira Prabu. Kula tangis kula. Ibu, ditindakke ya, Ger, Surya Kusuma. Jejering satriyamu diketokke. Ya, nggih. Aman, kula tangis. Sambang dire ing mripat mesti tak tujokne karo kowe babar pisan kowe ra ngekewo iki pamikiran sampeyan ya kaya ngono ya Kakang Kertapati yo ning rasaku rasamu piye rumangsamu aku seneng lha kan wis nanti seneng tenan ta kowe piye nyawang ngono jare aku wis ora kudu-kudu wae tak kandhani nyawang sapa padake apa wae sampean kowe wis ora kudu-kudu nyawang aku padahal ya pilih sampeyan to ngene iki tenan ngono apa lha rumangsane lah mula saka kuwi nganti si Surya Kesuma durung lair isih ana sak jroning kandutanmu pirang tahun aku ora bisa tedak karo kuwi ora sah kaya kuwi sampean kuwi janjine kuwi ta iya lah iya lah iki wayahe wayahe to sinuwun Prabu Surya Negara ora ana putramu go ora ana kowe karo Kaijen